Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi may yujadilu fillahi bi ghairi ilmin wa yattabi'u kulla syaitonin marid. Kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Wa minan nasi lan iku setengah sangking manusa, manute ana wong. Bisa dilu kang mendebat sapa man, kang gawe mujadalah sapa man. Billahi ing dalam Allah Ta'ala. Sebagian mereka menyaksikan kekuasaane Allah biwiri ilmen kelan tanpa ilmu. Qalu padha ngucap sapa anak, al malaikatu banatullah. Utai malaikat iku dianggap anak wedoke pangeran. Wal Qur'anu utai Qur'an iku asatirul awalin. Iku cerita-cerita ngene wong dhisik tok. Wa angkaru lan padha ngingkari sapa anak mai jadilu billah wa alfa'ta ing terjadine kebangkitan wa ihya aman lan den uripnane wong cara kang dadi sapa man dadi kuturoban iku lemah wa tadulan ana sapa man dijidali ing dalam debat iman kula setan ing saben-saben setan maridin kang dilurung mutamaridin tegese ingkang dilurung. Kutiba wajan putusno alaihi ngatasi man, atau kutiba wajan putusno dititahno alaihi ngatasi setan atau man kami, wong sing ana setan atau setan sing ribu. Kudia tegese wajan putusno ala setane ngatasi setan, apa ngene, anak. Tak temene kelakuan. Man di sapa wong iku tawalla iku ngangkat pemimpin sapa man ing setan, kita tegese ana sapa man ing setan. Wong sing nganut setan iku fa'an nahu mongko sak temne setan yudil luhu nyesatno apa setan ku ing man. Yudil luhu nyesatno apa setan ku ing man wayak dihilang nunjukno sapa setan ing man. Dan tegese aja sapa setan ku ing man diajak ila azabis sa'iri maring sikton roko kang banget manasi. Ayinari tegese roko. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahlama kata tegese bodhi Mekah ing kuntum lamun ana sira kabeh. Ana iku firoidin ing dalam kamamangan saking tegese keraguan minal ba'di saking terjadine pak terjadine hari kebangkitan fa inna mongko sak temne kita iku kolakna gawe sapa ingsun kuming sira kabeh aslakum tegese asal usul sira kabeh rupane adam tak gawe min turabin saking lemah summa kolakna mongko digawe sapa ingsun durya tau anak turune adam tak gawe min nutfatin saking mani mani yang tegese mani. Sumamin alakotin mongko nuli saking alakot. Nggih barang sing nempel utawi alakot akirin maknane iku segumpal darah. Nggih pokoke napa mawon sing nempel maknane alakot. Wa ya te alakot iku adam iku gedal jami tukang atos. Sumamin mudhotin mongko nuli saking segumpal daging. Wa ya te mudho iku lahmatun iku sak daging kodroma. Utawa kodroma iku sak kadare perkara yundho kang iso den untal apa mak. Iso di napa tak puluk iso dipuluk cara iki kuno apa mak mukhallaqatin kang den bentuk musawwaratin tegese kang den bentuk tamatul khalqi kang sempurna kejadian wa ghairi mukhallaqatin an ora kang den bentuk ae ghairi tamatul khalqi tegese kang ora sempurna kejadian linu bayina supaya iso jelasno ingsun laku maring sira kabeh kama laku siratina ing sempurnane kekuasaan ingsun lita sadilu supaya gawe dalil sira kabeh dia kelawan iki kabeh. Kita tadilu supaya gawe dalil sira kabeh biya lan kabeh fiksi dalil kholqi ing dalam kawitane kejadian. Kowe gawe dalil ala iadati ngatasé mungkine balekno ning kholqi. Wa nukiru lan ngertepno ingsun utahe dawuh nukiru musta'nafun ing musta'naf. Dawuh sing ngawiti fil arham ing dalem rahim. Aku ngembarno kowe ning rahim ma ing tempo nasau kang ngersakno ingsun ing ma ila ajalin tumeka maring batas musamman kang den tenton. Maknane waktu huruji tegese wektu metune iki. Sumanu prijukum mongko nuli ngetono ingsun kum ing sira kabeh tak tono mim butune umahatikum saking dira-dira sangka jero petenge ibu sira kabeh. Tiflan hale rupa cah cilik bima atfalan tegese rupa cah cilik. Sumano amirukum mongko nuli ngekeki umur ingsun kum ing sira kabeh tetep tahu supaya golek sira kabeh asiddaku. Tetep luhu supaya tumeka sira kabeh asiddaku ing umur kekuatan sira kabeh. Ail kamala tegese kesempurnaan wal kuwatan kekuatan. Wa huwa utawi ikilah al asid
umur paling kuat ku ma benat salatin antara umur 30 bila arba'ina tumeka maring kuatang pula pane syaratan taun. Wa minkum lan iku setengah sangi sira kabeh manute wong yutafa kang den pateni sapa man. Ya mutu tegese mati sapa man qabla bulughil asybdi sedurunge sempurnane kuat. Wa minkum lan setengah sangi sira kabeh manute wong yuradu kang den balekna sapa man ila adzalil umuri maring ina-inane umur. Akot sihi tegese ina-inane umur minal harami saking ikon wal qafilan wedi. Dike layak lama supaya ora ngerti sapa wong mimbadi ilmin saking sause ilmu, ora ngerti sean ing perkara kuwi. Diparingi pikun ben kuwe tau roh sangka ora roh. Tok dadi ra roh sangka roh. Kala dawuh sapa Ikrimah. Mante sapane wong karo aku maca sapa man Al-Qur'an ing Qur'an lam yasir mengora dadi sapa man bihadil halati kelawan iki keadaan. Wong sing biasa ngaji insyaallah ora bakal ngalami iki. Wa taralan ningali sira al-ardo ing bumi hamidatan ingkang kering ya bisatan wis ingkang kering. Faida anjalna mongko nalikane nurono ingsun alih ing atase arat alma ing bani istat dan mongko gerak apa arat. Taharrokat tegese gerak apa arat. Warobat lan mundak apa arat. Manane irtafaat tegese mlempoh apa arat wajatat lan dadi tambah apa arat. Wa ambatat lan iso nukono apa arat mingkul di jauhin sang saben-saben pasangan. Tengin zaidatun zaidat. Sin tegese pira-pira jenis bayi jin kang indah, hasane tegese kang indah. Dari kate mengkono-mengkono kabeh dari kalimat puru tegese mengkono-mengkono barang kang nimbat ikhalqil insani saking kawitan gawe manusa ila akhiri isyail mauta temeka maring akhir nguripno ila akhiri isyail ardi. Temeka maring akhir kang yaiku nguripno bumi. Iku bi annallaha. Lan sebab sak temne Allah taala bisa babi annallaha. Kelawan sebab sak temne Allah taala wa ya Allah iku al-haq iku dat sing nyata wujude, nggih nyata aktive, nggih nyata kekuasaane. Aisyah itu tegese kang tetep ada ilmu kang abadi. Wa anna lan sak temne Allah taala yuhiu bener-bener iso nguripno sapa wa al-mauta ing barang sing wis mati kabeh. Wa anna lan sak temne Allah taala ala kulli shay'in ing atase saben-saben perkara iku qadirun iku zat sing kuwasa. Wa ana saat lan sak temne kiamat iku atiatun iku zat iku bakal teko, atiatun iku bakal teko. Laro ibarana kemaman mujud saka tegese ora ana kemaman mujud siha bisa. Wa anna muhalan sak temne Allah taala ya maksud bakal langene sapa wa taala man ing wa fil kuburi kang dalem kuburan. Wa nazalan tumurun fi Abi Jahlin ing dalem Abi Jahl apa dawuh wa minan nas. Lan iku setengah saking manusa manting wong jadi kang berdebat sapa man billahi dalam Allah diwiri ilmin lan Allah wala bidan lan tanpa petunjuk mawi sertane wong. Wala kitab lan tanpa kitab munirin kang mencerahkan sing madani. Lagu maring wong manane lagu nurun ma'ah. Tegese wong ora duwe nur sing mawi sertane mak. Taniya itfihi khale wong sing gedhek-gedhekno awake. Sing nak mlaku niku gedhek-gedhek mlaku sombong halu. Elawiya ulubihi tegese kang gedhek-gedhekno gulune takaburon krana sombong ali imane sing iman. Wal itfu temanane al itfu iku al jani iku sisi awak an yaminen sanging sisi kanan au shimalin to sisi kiwa. Ora mlaku gedhek-gedhek sombong liudillah an sabilillah liyadillah an sabilillah. Liudillah supaya nyesatno sapa wong fasil ya liyadillah wa damiha liudillah an sabilillah sanging dalane Allah. Ini itu kecetanane Allah. Lalu tetap ketiman di dunia ing dalam dunia khizun te kehinaan, ada pun tegese kehinaan. Pakutilah mengko den pateni sapa man rupane Abu Jahal ya mabadrin ing dalam perang Badar. Wa nuziku hulan ngitepno ingsun ing Abu Jahal ayamal kiamat ing dina kiamat ta icipno azabal hariki ing siksa kang membakar. Ail ikhraqi tegese siksa sing membakar rupane binari lan rokok. Wa yuqalu lan tenitapno lahu ketiman apa dawuh zalika bima qaddamat jasa. Zalika temu kono-kono neraka bima lan perkara qaddamat kamu nglakoni apa ya tangan turu sira. Qaddamat ru tegese dhisikno apa ya suka yada kagu ing mak. Biro den tembungno anu saking iki lama qaddamat bima lan yate ini dina wirima ora kok liyane yate ini. Mergo li anak aksara afali koron sak temne aki-aki penggawean juga walu den tangan gitu den lakoni apa afal bima lan yate. Wa anna walan sak temne wa ta'ala ila saurana sapa apa bizalam lan dat sing dolim ejidi zulmin dikase Allah ora bakal dolim lil abisi maring pira-pira kawula payu adbibaru mongko nyiksa sapa Allah ing kabeh Allah ora bakal dolim tegese ora bakal nyiksa
Bi ghairi dzambin kelawan anane dosa, bi ghairi dzambin kelawan anane dosa. Pun wa terang lagi, wa minan nasi may yujadilu billahi bi ghairi ilmi wa la gutaw bi ghairi ilmi wa yattabi'u kulla syaitonin marid. Terus ngeten iki kula terangaken. Surat Haji niku Makkiyah, sebagian Madaniyah. Allah nerangaken banyak orang-orang sing berdebat dengan Nabi Muhammad. Lucune sing didebatno iku tentang Allah. Dia tentang apa? Allah. Kula warai iki carane ngadepi setan memperdebatkan dengan Tuhan. Dulu pernah lama sekali menjadi mapan di pikiran kafir Mekah. Ini rumah tenang. Dulu pernah lama sekali mapan di pikiran orang Mekah bahwa Tuhan itu harus banyak. Karena dunia itu urusannya banyak, Tuhannya juga harus banyak. Logika itu mapan sekali. Sehingga ketika Nabi jadi Nabi dan menyuruh orang menyembah satu Tuhan, itu orang kafir Mekah janggal. Ini ku masyhur wonten ayat aja'alal alihata ilahau wahida innaha adalah syai'un auja. Pangeran niku kok sitok iku aneh Muhammad. Wong urusan donya akeh kok pangeranmu sitok. Wong pangeran akeh wae rabar malah pangeran apa? Sitok. Iku ya termasuk memperdebatkan tentang Tuhan. Jadi logika Tuhan satu dibantah karena urusan dunia banyak kok Tuhannya hanya satu. Wong urusan akeh pangeran akeh wae rabar apa meneh napa? Sitok. Iku jenenge innaha adalah syai'un ujab. Iku aneh Muhammad. Di pulau Sidono kronologi. Akhirnya Allah melatih Nabi Muhammad dengan hujah, dengan analogi, dengan kias yang gampang. Ini ku sing berkali-kali disebut tenggene Quran. Dorobawu masalah rojulan fihi syuraka umutasyakitu nawarojulan salamal lirojul hal yastawiyan nopo masalah. Terus wong Mekah dilatih dibalik. Wong Mekah, nak kue jadi budak, terus dimajikan akeh, oleh melayani piye? Jadi kue jadi budak, terus majikan pirang-pirang, iku oleh melayani piye? Ya ora mungkin amat, majikan sitok, ora iso majikan kok akeh. Akhirnya sesuai kebalik kan, berarti teori Tuhan banyak, kalah dengan teori sebaiknya jangan banyak. Jadi itu hanya disebut fatona. Jadi Nabi dia punya fase-fase macam-macam. Akhirnya orang-orang Mekah yang terpelajar mulai janggal dengan Tuhan itu banyak. Milih Tuhan apa? Satu. Fihi syuraka umutasa kisuna warajulan salamal lirajul. Terus ketika penduduk Mekah menuhankan berhala, menuhankan makhluk, terus pangeran damel logika malih marahi Nabi nikun. Dorobalakum masalam min anfusikum. Halakum mimma malakat aimanukum min syuraka fi marzaqunakum fa antum fihi nawa sawa untaqafunahum kasifatikum anfusakum. Sekarang dibalik. Umpama kowe dadi majikan, kalih bos unta, bos pabrik, bos travel, bos mobil. Apakah Anda menjadikan sebagian karyawan Anda setingkat Anda dalam berhak mengambil keputusan? Mereka jawab tidak. Karena kita ini majikan tidak akan membiarkan buruh atau budak setingkat dengan kita. Akhirnya wong Mekah mulai lucu nak ngono berhala dadi pangeran motok berhala sing makhluk. Paham ya? Otoritas atau kekuasaane di setingkatno apa? Lha disebut taqafunahum kasifatikum anfusakum. Gak mungkin, mesti enggak. Wes itu lama-lama terus penduduk Mekah mulai latihan bertauhid secara benar. Ya sudah, berarti Tuhan itu Allah. Dan harus satu. Nah, ini masalah ketiga ini yang paling bahaya kayak pulau jenengan janten nganti ilayomil kiamat. Ini masalah ketiga niku setan rigune eksis. Nak pancen kabeh sing gawe Allah, asal usule Allah dhewe iku piye? Oleh perkara. Iki pentingnya ana wong wayo, wong diutang, wong dikasus, ben ora mikir asal usule Allah. Jadi wong dikasus iki hikmah gede timbang gugat Allah wong filosof, wong filsafat atau bisa utang paham iki. Ane wong nek dikasus iki yo oleh.
timbang ngatutno pengen. Mulane ora ana ibadah apik kaya nikah. Ya ora ana ibadah apik kaya mergawi, mergo nglalekno pangeran. Jadi kadang lali pangeran itu penting. Mergo wong nak eling pangeran nemen-nemen niku lam ya jali syaiton yuhwi ibna adam. Fayaqulu hadhihi khalaqahu wa hadhihi khalaqahu. Nanti setan muni paman khalaqahu. Pertama wong eling pangeran dielingno gunung iki sing gawe Allah, segara sing gawe Allah. Suwe-suwe setan takoke Allah dhewe asal usule. Nah wis kok kono falyantahi konman. Ada banyak ulama sing istirwahat bil mubahat. Setane ditinggal marung. Tinggal rokokan. Kuat ulama senane mangan. Dari kenapa? Ben setane kakuati ya. Artinya ngenteni dijak bakas Allah dibeli ditinggal mana? Permangan ulama itu. Setane ngenteni. Bareng tangi rokokan itu dari mana? Akeh ulama dadi wali baru kae ngawur. Mergo nglawan setan niku wong ngawur kudu dilawan mek napa? Ngawur. Mulane kata wong sesat niku mergo goleki pangeran, nggih goleki napa? Pangeran ra sampe goleki, pokoke cukup yakin nak pangeran iku awal. Kodir, ya awal ten napa? Nak nganti ana pertanyaan paman kolak Allah, utawa Allah piyambak dia iku paling mesti. Ini ngendikane Nabi kalian tadi. Kalau sudah sampai situ harus gedeng. Kalau kulo suwon anjenengan duwe kesenangan misalnya marung, ngopo mangan, ngopi, rokok, pokoknya sing barang-barang kang nikmati. Wong sampean yakin tak kotor. Ben setane gak kuat juga. Dijak diskusi pangeran, dibule lagi mangan tongseng. Cerita ke kancane enak dibule tongseng. Bariku kowe enak ngombe seprit. Setane ngenteni mau dijak diskusi pangeran. Dulu bariku turu. Yo ngenteni. Mulane naumul alim ibadah, turune wong alim napa ibadah. Wong ge bolak-balik to. Lu bolak-balik to. Roh setan itu bolak. Sampeyan gak tau roh setan. Golek kok ditelok awake dhewe. Setan itu ditelok nak liya, manusa roh napa setan. Tapi tak awan wae angel roh. Kabeh ulama mesti nate roh setan. Nggo kadang medo manusa, kadang iblis langsung. Sing ulama tenan nate roh setan. Setan itu paling angel bodoh tentang pangeran. Nah, ini mulanya kata ulama ijma akeh wong dadi wali lewat istirwahat bil mubahat. Nikmati barang nopo mubah. Makanya sekarang sampai tak latih lewat ngaji. Kalau nanti apa? Takbir teng usul fikih kalau masih banget. Kalau di kitab saya halaman 24 semua tulis nih. Yang kita pulau teng usul fikih halaman 24. Nah kita jenengan orang kitab orang jenenge kitabnya Lubul Usul karangane Zakaria nopo Al-Ansori. Itu yang disarai di Sahal Thariqatul Usul yang beliau Islam ini. Di situ dijelaskan konsep hukum mubah itu digugat. Ya, konsep hukum mubah apa? Digugat. Mau sampean ngandel pulau, jadi wali orang ngandel, tapi sing konsisten. Kalau menurut terminologi Islam hukum itu kan ada wajib, haram, paham ya? Mubah. Wajib, musuhnya haram. Terus hukum ketiga apa? Mubah. Sunat ini sunat, mubah, makruh. 5. Wonten sing nambahi khilaful aula nganggur tapi ngomong bersama. Wajib, haram, sunat, mubah, makruh. Itu yang wajib itu harus dilakukan kayak sholat fardu. Sudah waktunya. Haram harus ditinggalkan kayak zina, nyolong, ngakali uang macam-macam. Misalnya uang nah, gak mendesak, ya oleh wae. Terus ketiga itu hukum mubah. Itu Zakaria Al-Ansori mengkisahkan. Qolal Ka'bi, kalau cek di pendapat Imam Ka'bi, mubah itu tidak ada. Karena setiap mubah dilakukan itu pasti meninggalkan keharaman. Berarti hakikatnya mubah adalah ibadah. Kalau cek tak ini penting sangat kita korup. Kalau sering pidato ini pas mau mati, aneh kan mau mati kalau tak pidato ini masalah usul begini. Tapi itu penting kata yang naruhan maturun baik ulang. Kalau ini berkali-kali pidato ini yang mati loh, ngapain dikirim ke kuburan. Jadi kan mau kuburan pulang. Kalau atau belum pidato, naruhan ya pinter ngakali yang juga. Karena belum nak ngelepas apa, jangan saja. Kalau kandani.
Kulo kepengen masyarakat niki ora usah tahajud, ora usah kopiah baca apes kanggo wong awam. Mun wae liyane salat fardu turu mboten napa-napa. Utai jagungan mboten napa-napa. Niati ninggal dina, ninggal mateni wong. Mergo inti ibadah ninggal barang hak. Kena jagoan mbek rugen dina ora. Mboten kan? Lho sampean jagoan mbek rugen dina mboten. Mateni wong mboten. Mboten. Sugem mboten. Mboten. Nah ngono ora iso mbok arani mubah wong ninggalno barang. Nah ninggal barang haram mesti ibadah. Lah karep kula, tangga-tangga kula sing bedo anak, bedo bojo, asik ning omah nglamun, ngitung usuk, ngitung seng, wae ping. Iku niati ninggal dina, ninggal selingkuh, ninggal dugem, ninggal ngombe oplosan, pokoke ningali barang. Lah anak ngono dadi napa ibadah. Jadi sampean jangan ngira orang awam sing teng omah terus lunak-lunak kukar-kukur mboten ibadah niku nggih ibadah, mergo ninggal barang, ninggal maksiat. Ya kata seneng, ditosok terus ibadah kok kiai abot. Nah ini penting. Ini penting kalau aturaken. Imam Kabi nyontokno ngeten, kula aja apal tak pikir. Faya tahak kok bisukun tarkul qadli wa bisukun tarkul qadar. Wong nak meneng mesti ra mateni wong. Nak cangkeme meneng mesti orang rasani. Minimal nak menang enggak gerak, berarti tidak ngerasani, tidak membunuh. Kalau menang tidak omong, berarti tidak ngerasani, tidak nuduh orang zina macam-macam. Nah, setan itu paling mantap kalau dilawan dengan barang nopomu mubah. Jadi intinya apa ngeridu ngajak diskusi Allah. Sebenarnya ditinggal marung, ditinggal tuh. Nomor dawe Nabi godaan setan paling abot. Iku terus was-was nakokno asal usule pengen. Kadang ibutan pangeran, wong filsafat tak kok ini neraka wabadi, terus neraka suwi-suwi wopo ora mebari. Materi manusia itu tidak mungkin abadi. Mulai bukan. Berarti teori neraka abadi itu perlu dipertanyakan. Karena dari materi yang tidak mungkin abadi. Lalu menyoal surga juga tidak mungkin abadi. Orang jelas ahli swarga, orang jelas ahli neraka, sing disoal keabadian swarga. Ambil roh. Wes ngono sawangane cerdas. Nah, lalas yang soleh-soleh kaya rokan-rokan tak kaya ngono ora iso jawab. Bagaimana mungkin neraka yang makhluk berabadian? Yang abadi kan hanya Allah. Setiap makhluk pasti tidak. Nah, itu mengganggu sekali. Kalau berkali-kali riyen zaman terus ngaji teng Bojonegoro ditanya, "Gus, itu menurut Anda gimana?" Dijawab kula nggih enak. Kula seneng nang neraka abadi. Dari dulu keyakinan saya neraka itu udah abadi, surga ada abadi. Yang abadi hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aku wong alim rasa warai. Tapi dari Quran neraka abadi, dia abadikan. Napa? Dia abadikan. Surga abadi jadi abadikan. Karena surga dan neraka sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Bisanya abadikan. Jadi pentingnya ngaji. Karena kalau sampai yakin swarga neraka abadi berarti di kekuatan kaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malah kafir loh, mau makhluk kok mau yakini apa? Mau abadi kudu go yakini di abadi. Paham ya? Itu pentingnya ngaji. Mulane sebagian ayat nerangno neraka niku khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa. Begitu juga masalah swarga khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma syaa. Bahwa keabadian neraka dan surga itu bergantung masih atuh. Berarti sing abadi buatan kok hakikate swarga neraka, tapi masih atuh yang mengabadikan swarga dan iku godane setan. Godane setan yang para kaum pemikir mulai nyoal Allah, nyoal keabadian surga dan neraka. Nak mbok turuti terus, niku mungkin dadine napa? Fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Pokoknya godaan setan macam-macam. Ya, tapi sampean kudu yakin setan itu tidak siapa-siapa. Sampean tak warai, tak ijazahi Nabi Musa. Ada 3 hal yang bisa menghancurkan setan. 1, yakini dia itu tidak siapa-siapa. Yakini dia tidak siapa. Mulane wonten wali diwedekno, Mbah, gue jenengan wedi godaane setan ya. Mah buat setan hatta yukofa. Setan itu sapa nganti tak wedi, ngono-ngono mau. Kalau setan itu kalahnya gampang. Setiap sampean sujud, dia itu
Bunga-bunga tenang. Mergo dekne dadi celaka, mergo boten purun napa. Terus ketika ana wong maksiat dinteni hancur. Ternyata istighfar. Setane wis bunga-bunga. Ternyata dia bisa menyelesaikan kesalahannya dengan apa itu? Mana sih bisa menghancurkan setan itu? Yakini setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaidah setan ini karena nabo doiba bahwa dia itu lemah. Nomor 2 istighfar. Ini nomor 2 nabo istighfar. Terus nomor 3 jangan bilang andekan dari Nabi. Fa innalau tak satu amalat setan. Kowe nak muni andekan itu membuka pintu nabo setan. Munggo aku suka ya, munggo aku untuk duit akeh. Munggo itu mari setan karena kamu akan menggugat nikmat Allah yang sudah terjadi. Akhirnya kowe istirahat nyepelekan nikmati Allah sing pun napa terjadi. Mergo kakean munggo, kakean angen. Lautan kada, adekan begini ngono enak. Urip ning Indonesia negarane akeh korupsi, negarane gak stabil, kaya ning Eropa, negarane makmur. Wong sing duwe pikiran ngono kuwe ora urip ning Eropa, ya kono kene urip ning Eropa. Bareng kepene Eropa, aku mari ra duwe. Ngongkon karep urip ning Eropa, ra duwe pasti urip ning Indonesia. Urip ning Indonesia di 10.000 ati ning Eropa 10.000 ora ono sak dolar. Sak dolar itu tadi. Jadi kena ning Indonesia di 10.000 tenan 10.000 ora 10.000 bukan ning Eropa. Bojone sak dolar ora gelem. Yang jadi manusia mau penak, jangan tak kandang. Kalau saat ini tambah alim, tambah syukur. Misalnya wong lanang kan disawat. Kalau wong wedok disawat, misalnya rawan zina, misalnya kayak elek. Gara-gara kurang ganteng, untuk bojo ya elek. Tetap bisa kelon, itu dia anak. Elek untuk elek itu jadi iso sawat. Jika dia anak. Nah, di budaya malah bingung. Wayo kaya apa misalnya, wah elek kritik. Yura sawat tenan ya. Artinya Allah itu, ini Dewi Imam Ghazali. Jangan kira sahabat itu gak bisa dikalahkan. Ketika wong lanang sahabat banget itu yang oleh terus gak mungkin wong ninggal zina. Perkara ini sahabat itu ketika menggelora begitu. Jadi Imam Ghazali salah. Sahabat itu bisa dikalahkan oleh satu, rasa takut. Kowe iso ngeloni bojo 4 sampai gempa. Usaha bojo paling ayu tak dunya lah. Milih melayu pemilih kelon. Wis bareng. Kowe iso sahabat pakeman kebakaran. Kayak itu. Begitu juga, kowe iso sahabat tak tersinggung. Wong lanang elek tenan, berjamuk bojone yo keluar elek-elek wong. Pangeran wis pinter. Bojo nek lagi ngamuk kan gak gelem dikelon. Tapi bar ngamuk otomatis sing lanang nggih boten sahabat kan. Jadi intinya Allah wis ngatur manusa, nek wae ora pas ya ora pas. Artinya sahabat kan bisa dikalahkan satu rasa takut. Dia mau ono gempa, ono kebakaran. Ya bodoh. Sebetulnya saat Anda menyaksikan Allah begitu dominan dan punya ketakutan, sahabat Anda juga akan kalah. Nyatanya kuwi ora iso sahabat ketika ada kebakaran, ada gempa dan ada hal-hal yang menakutkan. Jadi pentingnya ngaji. Jadi jangan kira penyakitnya manusia itu enggak bisa dihancurkan, bisa. Setan pun bisa dihancurkan. Ya wa inna kaidah setan kana napa? Berlebihan di setan sampai orang beruang selamat ke setan, jadi berarti soal era selamat ya, jadi tak no. Panjang gak tentang cerita-cerita, tapi Israel lihat nih. Cerita lagi berarti itu dari dimulai cerita itu, suami berkafe, tapi apa, miber orang gak aneh-aneh itu. Dan kita berrotunasiin dari berarti itu dimulai cerita itu, suami ber. Tanggung wakilnya pangeran nak bumi ibadah nak rino poso. Hasil setan putus satan gudo, terus setan ngekei penyakit gatel teng anake rojo sing ayu. Terus menanamkan satu pengertian nak radio iki berseto. Mboten napa mah. Hasil akhir itu kan lagi berseto. Dia ngiranya itu ngobati itu ibadah. Lama-lama tertarik berzina. Setelah zina takut malu, akhirnya membunuh. Setelah tiga-tiganya dilakukan, setan teko. Berseto, semua yang melakukan ini saya. Kamu saya keluarkan dari kasus ini. Nak kowe yang sujud be aku. Carane piye? Oh, soalnya tak selamat to nak gelem sujud. Nah, pas sujud ning setan, nyawane versi to dijupuk. Terus dadi cerita, wong wis kaya apa wirawan apa turun. Tak pastikan cerita itu secara ilmu hadis lemah. Bahkan banyak ulama yang mengingkari cerita itu tidak benar. Tidak benar.
Nomor 2, pastikan bahwa semua amal soleh yang dilakukan manusia itu ada catatannya. Kalau sampai nanti ngaji ngeten ya wonten catatannya. Sampai berkali-kali dulu husnul khotimah ya wonten catat. Jadi tidak semudah itu ditergelincirkan oleh nopo. Karena kalau termasuk orang yang ingkar sama cerita tidak gitu. Soalnya cerita ngoten dia takut mawon mesin-mesin ini bahwa betapa pintere setan nopo nggo. Paham ya, terus pulau suwon masalah godane setan apa dikira-kira pokoknya sampean yakin urip bismillahirrahmanirrahim. Iso mangan ya barokah bismillah, iso ikhtiar ya barokah napa bismillah, iso di kekuatan taat ya barokah napa bismillah. Pun namanya. Oh, kabeh ulama dawuh bismillahirrahmanirrahim niku makna sirine diringket tenggak. Bab teng bismillah singkatan saking bika nama kana wa bi yakunu ma yakun. Iki sebab anane ingsun Allah kana makana yang terjadi ya terjadi. Wa bi yakunu ma yakun dan kekuatan Allah saja yang akan datang bisa terjadi. Jadi setan itu tidak siapa-siapa. Ya tetap setan itu tidak siapa. Lalu ketika ada wali-wali, aku rawat di setan. Setan sak dunia bodoh aku rawat di setan itu lase tidak siapa. Wonten wali sing ngendikan kowe roh setan. Apa setan ku kadu tisu. Setan nopo tisu. So pangeran kepengin nglebokno manusa ning swarga tanpa disalahkan. Di pangeran gawe setan kangge tisu, kangge kadu mentil tisu. Utawi nopo? Iki nek cara wong kuno kan gak ono tisu kono. Lap. Kadu. Tujuane pangeran sito. Misale kula mau di swarga kan yo duwe dosa. Lah iku lek pangeran dosaku ora diitung. Wis gak di swarga wae. Tapi kalau gak ada dosa Gusti, salah setan bodohku. Jadi api di isnatno ning aku mlebu swarga, salahku di isnatno ning apa? Setan. Lane setan ku loro. Perkara yang bermanusia salah, iki dari gara-gara setan. Jadi pangeran gawe setan itu gue jadi tertangkap-tertangkanan, gampang gitu. Mulane setan makhluk paling ngentot seluruh dunia. Jadi orang tak tahu secara pantang setan mimpi setan itu lak, napa? Lak. Tapi kadang ya orang kiai model-model setan kok wong ora bakal selamat saking iku keliru. Berarti Qur'ane inna setana ala kulli syai'in qadir. Ning ngono ya inna wa ala kulli syai'in qadir. Aneh-aneh, setan enggak bisa apa-apa. Mau setan itu ngatur dunia ora menang mulai di. Wong dene nyelamet awake kon neraka ora iso, barane kondang. Wong nyelamet kok dipitakno sesat dadi ahli neraka ora iso. Mau dene kondang ora iso merubah nasib. Nasibe piang? Ya. Paham ya? Jadi pastikan setan itu tidak siapa-siapa. Inna kaidah setan ikana apa? Doifa. Jadi kodayane setan mesti lemah, mesti rapakal lemah. Ya Yohana tu ingkuntung siroi bin nalbatin. Ini lagi kalau terangkan. Jika Anda ragu terjadinya tangi sangka kubur atau hari kebangkitan, kowe kok ilingo nak kowe tahu jadi lemah. Jadi intinya nak cara Quran ya. Jadi kalau nanti nerangno tengah jil. Jika Anda ragu terjadinya kiamat, itu harusnya lebih ragu dengan kejadian yang sekarang. Tak aneh-aneh bahak tanjing ben, tak aneh-aneh sampeyan tangi sik ben, ini aneh saiki. Karena wujud yang sekarang itu tanpa materi. Wujud bumi sing saiki materinya bumi dari apa coba? Dari Adam kan, dari dak ada. Wujudnya manusia sak donya statusnya dari dak ada. Sementara wujudnya nanti di hari kiamat dari ada dan dikembali. Berarti aneh nih. Aneh wujud yang sekarang. Nah, ngono wujud ning dina ba'at itu aneh-aneh banget. Aneh wujud yang. Nah, tapi rutune manusia kafir itu hari ba'at diingkari tapi hari sekarang tidak. Harusnya lebih aneh sekarang kan. Yo ngaku tahun 70 ana kok lucu kono kondi. Kale kok mani, kok bapak kondi. Kok Nabi Adam kok lemah kondi. Harusnya kalau Anda ragu hari kebangkitan, harus lebih ragu hari sekarang. Karena hari sekarang wujud yang tanpa materi. Nah, sementara hari nanti adalah wujud yang sudah ada materi. Makanya ketika Allah nak mamang anane kiamat, mbok kowe ilingo nak dhisik ora wujud, kowe digawe sangka lemah. Paham ya, betul.
Pentingnya ngaji ngeten iki. Jadi logika yang dibangun setan itu harus sampean hancurkan. Termasuk logika, setan carane logika kan. Wong wis lemuk jadi lemah ditangekno meneh. Aidza kunna idzamau warufatan aina lam mabusuna khalqan napa jadi. Mosok wis jadi lemah kok jadi manusa meneh carane piye. Lah soal carane piye manusa ora roh iku wajar. Maksud carane mani dadi wong manusa ya ora roh, dene mau kelontok. Ora melok gawe proses dadi menu. Lalu ketika Abdul Hamid Khan ngendikan ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Ketika telur jadi ayam itu orang nggak janggal. Padahal telur juga benda mati. Tahu-tahu menjadi makhluk hidup. Tapi ketika nanti telur ayam yang sudah mati jadi tanah, terus Anda bilang ini suatu saat jadi ayam lagi, Anda anggap muhal. Hanya karena itu tidak Anda saksikan. Intinya manusia itu mengukur muhal itu sering disaksikan apa tidak. Berhubung wujud sekarang disaksikan, manusia bilang wujud sekarang itu masuk akal. Tapi wujud nanti dianggap tidak masuk akal. Itu lucu kan. Harusnya kalau pakai akal kan wujud yang sekarang itu ya dari wujud yang tanpa ikhtiar kita. Kalau tanpa ikhtiar kita, berarti kita tidak termasuk orang yang punya otoritas bilang mungkin atau tidak mungkin. Toh wujud sekarang pun yang sekarang wujud dunia itu ya ora karep pemdewe, ya ora ikhtiar. Jadi intinya kita tidak boleh memvonis mukhalafah ndak. Nyatanya wujud yang kita tidak ikut ikhtiar ya terjadi wujud. Nah wujud nanti juga tanpa ikhtiar kita. Paham ya? Di elingno pengiran inna khalaqnakum satu sin. Niki kalau terangkan terus kabeh ana langit, ana bumi, ana penciptaan manusia tujuane namung tunggal ben kowe roh zalika bi anna wal haqqu wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli syai'in qadir. Terus kabeh alam raya niki mau nunjukno nek Allah ala kulli syai'in qadir. Bon kula terusaken ya. Wa minan nasi lan iku setengah sangis manusa manute wong ya butuh kang nyembah sapa man apa ing apa nyembah ala harfe ning atase pinggiran. Saktin tegese kemamangan di ibadah di ing dalam nyembah ning Allah. Nyembah tapi rondok mamang. Subya dan surupana sopoman dihali kelawan keadaan kelawan sing manggon ala harfi jabalin ing atase pinggire gunung. Si adam isabati ing dalam ora anane teguwe wong. Pain aso kamu kelamun mekenani hu ing manopo khairon kaapian. Sihatun tegese kesehatan wa salamatun lan selamat. Dinafsi ing dalam awak dhewe man wa malihi lan dunyane man. Itma'an mongko tenang sapa man bi lawan dadasti utawa bi lawan ibadah disami mawon. Wa inato batu lamun mekenani ing man fitnatun wa fitnah misnatun tegese ujian wa takmun nanoro. Dinafsi ing dalam awak dhewe wong wa malihi lan dunyane wong. Ing kala mongko balik sapa wong ala waji ing atase wajih wong. Manane eroja atik bari sapa wong ilal kufri maring kekafiran. Khosiratuna sapa wong adunya ing dalam dunya bifawatima. Kelawan pote perkara amal lagu kang angen-angen sapa wong ku ing mamindasangi dunya. Wong sing ibadah gak stabil, nek lagi awak enak ibadah, nek awak lara nggih gremeng. Wong sing ibadah ra stabil khosirat dunya wal akhirah. Wal akhirati lan rugi ning akhirat bil kufri lan nglakoni kekafiran. Dari kau temu kono-kono kabeh wa yudalik al khusranu ketunaan al mubinu kang jelas ayu bayini kang jelas. Ya tu nyembah sapa wong ya butuh tegese nyembah sapa wong ning dunilai sanging saliyane Allah minas tsunami sanging berhala. Ma ing perkara lae duruhu kang ora bahayani apa madu ing ma. Ilam ya butuh lamun ora nyembah sapa wong ing ma. Wa malan perkara lain fa'u kang ora manfaati apa madu ing ma. Ku ing man in abadau lamun nyembah sapa wong ku ing man. Jadi kamangane wong-wong kafir nyembah barang sing umpama ora disembah ya ora apa-apa. Mane dari dewe Sayyidina Ali kowe kok wedi setan lha apa? Mulai dhisik kowe nyembah Allah ya ora terus dipateni ditekek. Artinya setan itu kan enggak berkutik kan. Mestinya dia nak kepengin menghapuskan wong iman sadunya ditekek dipateni kabeh. Berarti dia wis menang kuning donya karek wong kafir. Nyatanya enggak juga kan orang-orang soleh ya jadi anak soleh. Ya ono wong ngaji. Artinya setan ingin menghentikan kesalahan ya enggak bisa juga kan karena kesalahan jalan terus. Mane dari Sayyidina Ali, kowe kok si setan piye? Mulai cilik atau tak sembah iki ra piye-piye. Maksudnya enggak bisa membantu kita, paham ya? Enggak bisa membantu kita. Jadi ono kiai, ono wong soleh kadang diuji santet.
Orang ini cukup disandat ya aneh teman. Sandat itu ini biasa mawon. Kalau nanti sering diri itu, aku mau disandat uang kok dulu supaya ramah di wisin. Jadi rasa dulu mantap ramah di aku dulu barang. Di perkara ini kita yakin gitu. Wama rumpito rina bihi min ahadin illa bi'id. Illa ada di kekuatan pikir santet, umpama bahaya, gini ku nunggu izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setan piyambak tidak punya kemampuan nenung wong atau nyandet tanpa diizin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetap pamit sehingga ada otoritas nih itu namanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan betul sahabat kita pono. Tetap yadru min dunillah malah dulu wa malayan pokoknya liane Allah yo ora madoroti yo ora napa manfaat. Dari kau temu kono kabeh dari doa tegese temu kono timbal liane Allah wa ya. Iku ado lalu kesesatan agak itu kang aswane pakitan. Ya tu donga sapa setan sapa wong laman yektine utahe wong kang den dongane Allah muzaidatus. Doruhu kang utahe madorote wong diibadati kan imbaning wong lu akrobul we parek minafihi tinimbang manfaat ini. Inna fa'alamun manfaati sapa wong ditafayul. Inna fa'alamun manfaati apa setan ditafayulihi kan khayale wong. Labi saiki kowe elek banget apa al-maula apa sing nulungi. Dua setan aina biru tegese sing nulungi. Wala bisalan iku elek banget sapa al-asiru sapa wong kang dadi kanca iso iku dikte kanca wa setan. Wa aqbalan mung kasih sapa wa ta'ala zikrota di nyebut wong sing mamang berkutroni kelawan duno. Zikril mukminin akan nyebut wong mukmin ditawabi lan ganjaran di innallaha ing dalam dawuh innallaha. Innallaha ta'ala wa ta'ala yukilu manjingna sapa wa ta'ala alladzina amanu ing pira-pira sing iman. Wa amil lan padha nglakoni sapa alladzina sholihat ing pira-pira ngamal saleh. Iya, nglakoni ngamal saleh niku namung kalih. Siji nglakoni kewajiban, nomor kalih ninggalo kemaksiat. Nah, ninggal maksiat itu sampean abot nganggo tahajud, nganggo salat qobliyah. Pokoke sing penting mboten apa mak. Mau jenengan ngandel pulau suwon dengan guyon dek konco niku ibadah. Berarti sedang tidak mati. Ya, ngomah ngelamun dek anak di ibadah. Jadi sedang tidak mati. Hingga sampean maksiat napa to ateu kathah sanget lewat jalur ninggal napa mati. Minal furudi sang pira-pira perduan nawafil lan pira-pira sunat. Allah nglebokno jannate ning pira-pira swarga. Tajri ingkang lumaku minta biasa ngisore jannat apa lan haru pira-pira mata air. Utawa sungai inna wa ta'ala ya falu nglampahi sapa wa ta'ala mak ing perkara yuridu kang ngersakno sapa Allah imma. Yen namung Allah piyambak sing saged nglampahi napa sing dikersakno. Setan ndak bisa. Min ikrami man sang mulih ana wong yuti uhu kang taat sapa man lu ing Allah. Nah, setan boten saged wis mbok taati jebule kowe mlebu neraka. Kok nyelametno kowe kon neraka ora iki? Ora iso ora ajar tenan setan. Iku sebuahnya, setan itu wong lemah. Setan itu makhluk orang kok lemah. Bahkan menyelamatkan pengikutnya saja tidak bisa. Orang ajar tenan. Wong lemah kok mulai itu setan itu. Mulai saiki jangan berkawan dengan Allah. Setan. Jadi inna syaitan lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Setan itu musuh kita, maka posisikan sebagai musuh. Malah anggap kanca akrab. Sampai kok puji-puji, orang selamat kok godani setan. Ya Allah, ora bakal selamat kok godani setan. Ini jenenge muji setan. Itu berarti nganggep setan hebat. Gitu biasa mawon. Setan itu wong sapa? Bodho wong ya ora tau kasil. Nyatane wong salat dia pirang-pirang. Ana sing takok, tapi tiang maksiat yo pirang-pirang. Jadi wong kebodohan kok ya to. Wong kebodohan apa? Nyatane ambek sing maksiat setan yo ora iso bahagiano. Iku dene wong sing ngombe prosan wah kancane setan. Itu ora didokteri napa? Setan dia tetap napa mati. Tapi ono pengamat yang kurang ajar. Kenapa orang yang buat prosan mati? Malah cekek setan. Dan minum setan diminum dia gitu. Kan minuman apa? Setan. Juga menungso. Setannya tersinggung. Ada mati jadi kono. Pengamat itu nganggur. Mane kalau nanti dibedai untuk kalau kalah gini, jadi kan ngalim lah, mesti kalah tapi masih atau bos yang juga nyawa juga ini setan, ngopo ya, jadi nyelingkuhi bujune setan, terus setan yo mantel, mereka pacari buat selingkuhi, Allah itu kok berkozi, no bang, jadi ono dosa yang digedingi Allah, itu digedingi Allah,
apa macar pacare napa setan. Ya nak gelem iki lho ben maksiat sing Allah ya ora seneng setan. Ya. Tapi sampean tak warai, poin ngenyek setan itu penting. Jadi umpama setan itu kuat tenan, mestine iso memberi kenikmatan mbek sing taat. Ya, memberi kenikmatan mbek sing setan itu gawe swarga tandingan, di swarga napa? Tandingan. Woi, seneng Allah swargane dhewe, tapi sing seneng aku ya di swarga dhewe. Ternyata ada juga kan sing taat ning dekne neraka. Lalu itu nek dekne dhewe sing jare pengikute akeh ning neraka dhewe ora iso telah. Ngono nang lam-lam. Setan itu tidak siap. Bener, ulama mindi dua tiga kacau. Setan itu apa? Kacau. Mana pulau ini cara orang diperintah Allah Alhamdulillah. Nah setan itu dia sebutan purun kalau mau Alhamdulillah. Jadi orang tak tahu. Andai kan ada Allah yang nyuruh istiadah, saya tidak mau istiadah. Karena itu mulyakno derajatnya apa? Setan. Mulyakno derajatnya apa? Setan. Jadi setan ulah sehat. Tidak siapa? Dia saja. Ya mereka ini juga kembang mulai. Ya itu apa tetap berguna apa. Setan itu tidak siapa. Ya setan itu apa? Tujuannya Allah namun tunggal dan manusia namun suwarga. Itu orang ngamal elek. Waktu ngamal elek di isnatno gara-gara. Akhirnya gara-gara ini tidak kau neraka. Menurut saya tidak kau suwarga. Alhamdulillah. Jadi kita bersyukur. Paham ya? Kudu apa? Syukur. Jadi manusia tok kudu apa? Karena amal sholat, tahajud, akut, kopiah, berarti akut. Sementing ninggal maksiat. Aku nggak ngerti. Sementing ninggal apa? Mana kalau bolak-balik nggak pas jenazah itu naruhan kalau kandang. Impun aja sementing ninggal maksiat. Betul usah bayang ibadah kata kiai masalah ilan wa penjauh. Betul kuat atau ngomah. Buyan bebujo, tukaran bebujo tak kadare tapi yen tukaran tak kadare. Niat mau ninggal nopo maksiat. Ibadah paling penting ninggal maksiat. Nopo kewajiban namun nopo wong Islam kewajiban. Namun sholat kok terus dino sing jan wajib namun sholat. Liyane nopo? Yang berdoa ini namun nopo? Liyane niku semua 24 jam dihitung ibadah ini karena ninggal maksiat. Lho nggih to ibadah wajib namun sholat. Terus ibadah lainnya terbanyak karena apa? Ninggal maksiat kan? Ada potensi maksiat zina, potensi bodoh, naboi wong mateni, misoi, ratani, drengki, hasud. Itu buat tinggal kafe, tinggal turu selesai. Mana wonten wali tahajud, mbek poso, mbek wali turu, maka mbek dhuwur wali nopo? So wali dalail cek keluyuran ning pasar delok omah itu, paham iki. Wali tahajud kadang dhewe hasud. Nek wali turu. Hasud ora duwe drengki. Beripati jelalatan, ya itu negara itu. Ada turu nak di ilmu ini tidak boleh ibadah. Itu bisa ngelawan setan, bisa ngelawan Allah. Jadi setan nggak siapa-siapa, geleng-geleng, nyatane raiso nyelamat no pengikuti. Mau setan top berarti guys warga tandi. Inna wa ta'ala ya palu nglampahi sapa ta'ala maing perkara yuridu kang kana sapa ing marfane min ikramiman. Sang mulya ana wong yutihu kang noati sapa. Oh, inna wa ta'ala ya alung lampai sapa wa ta'ala main apa yuridu kang kana sapa ing min ikramiman. Yaiku mulya ana wong yutihu kang noati sapa man ing apa. Wa ihanati manan iso menghancurkan wong. Yaksi kang diurakani sapa man ing apa. Nyatane setan wani be Allah diblebesno ning neraka. Tapi setan ra iso ngeblesno manusa ning neraka, tetep sing maksiat tobat dilebokno suwarga. Nerakane maksiate disebabno setan, akhire setane dilebokno neraka. Mulane setan dadi apa? Kadu. Dadi napa? Kadu. Ora melok ngrusuhi digo ngelapi, Pak. Kadu ora dipera elek. Dene ora melok ngrusuhi tapi digo lap. Lah setan nasibe ngoten niku wae. Setan nasibe anak kowe kepengin kaya setan ya nasibe kados napa? Kadu. Ora melok ngrusuhi digo napa? Lap. Mandi sapani wong kana mangkana ya gune iki ganti tema. Mandi sapani wong kana ana sapa man ya gune iku nyangka sapa man. Allah yang surah yang ora nulungi sapa Allah, Allah yang surah yang ora nulungi ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa Allah. Allah ora nulungi Muhammad dan tegese Kanjeng Nabi Muhammad nabi ya iku nabi Allah. Di dunia ing dalam dunia wal akhirati dan ing dalam akhirat. Fal yang mongko becik ndawakno sapa man bisa bagian ing tali hablin tegese tali ila sama itu moko maring atap rumah. Jadi kendat itu model kuno ngendikane pangeran
Nah ana wong ra percaya nek agamane Muhammad iku abadi nganti kiamat, kendhat wae. Mesti kendhat wae kowe ra bakal kesampaian kajatem. Agama ini akan jalan terus ila yaumil. Mulane kula suwun nggih sing ngaji kula temen kula suwun. Kita ini ya percaya ya ada konspirasi barat, konspirasi pihak tertentu sing kepengin menghancurkan apa Islam. Tapi kayak kudu yakin ning gone jaminane Allah yuriduna ayyutiu nurallahi bi wa tapi tetap waya bahwa illa ayyutimma. Gua berkali-kali diberitahu sama teman-teman yang peduli Islam. Katanya barat mau begini sama Islam, ada kelompok tertentu mau begini dengan Islam. Kita ini ingin dihancurkan oleh Nabi Muhammad sampai ila yaumil kiamat. Tapi yakinlah itu tidak akan terjadi. Sing ambisi ku silakan kendhat dari pangeran. Mergo ora bakal delok kenyataan seperti itu. Kita di Indonesia pernah ada Belanda 350 tahun. Dia wong alim akeh. Santri dia pirang? Islam di Mesir dihancurkan wong alim ya akeh ning Syria tetep pas. Semakin ditekan saat ini Islam teng Amerika, teng Argentina, teng Australia ditambah. Teng Cina teng putih. Di kita itu ya yakin ana rekayasa ana penghancuran tapi yakin tetap inna kaida syaitan kana napa doi. Nyatane Islam di jalan hatta napa ila yaumil qiyamah. Ada wong urip optimis. Mereka ingin menghancurkan Islam tapi tetap waya bawahu illa ayyutimma. Allah tidak mau kecuali Islam ini tetap jalan ila yaumil. Ora oleh sampean pesi. Mungkin sama nanti lo secara Islam kan ngeri dong. Indonesia mau ada orang Belanda 350 tahun. Tapi nyatanya Islam gitu tetap. Wong Islam kuno-kuno dua ya wayang ya anak pirang-pirang. Paham ya? Dan wong kuno-kuno senengane rapi bolak-balik tuh. Bah-bah rapi pisan nang bolak-balik. Bolak-balik. Berketemu di dalan rapi, mager pengajian ning di rapi. Bisa itu nak pengajian, bisa mulai 3 bulan, 4 bulan. Jadi rata-rata kiai bisa gitu kok politik. Terus semua, gue ketemu orang kena, tapi gue dukung ya masalah. Kau barang halal ya halal di layomil, ya tapi rabi itu masalah ya masalah di layomil. Kok enak, wajah orang masalah ya lucu tuh, masuk barang masalah gak masalah. Ya normal mau. Pulau sering di sekarang kan banyak perpecahan Islam di Indonesia mulai kelompok tertentu. Ini nanti Indonesia kalau banyak kelompok tertentu terus diadu, nasibnya kayak Mesir, kayak Syria misalnya. Banyak juga yang cara berpikir gitu. Yakinlah apapun yang terjadi, agama ini akan jalan ila yaumil qiyamah. Itu sudah dikafalatillah. Allah yang menanggung sendiri lewat ayat mereka ingin menghancurkan Islam tapi waya bahwa illa ayyutimma. Allah tidak mau kecuali nur ini sempurna ila yaumil. Coba zaman pikir tadi. Nabi Nabi ini wafat tahun pinten. Abad 7. Saat ini Islam pun berjalan 1400 tahun. Sebelahnya tambah banyak apa tambah sedikit? Tambah banyak. Padahal Islam kalah setar dengan agama Nasrani 600. Begitu, Nasrani kan tahun 1 Masehi. Nabi tahun 610. Berarti kalah setar pinten? 600. Kalah setar 600 tahun perkembangannya gini itu kan luar. Tapi yang kena berpikir pesimis yo, wah Islam itu mau dihancurkan. Sing ape menghancurkan itu yakin lah inna kaida syaitan ikana apa doi. Terkuat ini. Ya mentok, sampeyan umpama Islam kalah pancen wayahe kiamat, wae dunya bar, dunya rong bar itu tetep ijek. Paham ya, jadi Islam kalah pancen wayahe dunya takok balawo, misal mingkum takok balawo ya kari. Tapi selagi ini dunya rong bar niku mboten. La tazalu ta'ifatu min ummati dzahirina 'alal haq hatta ya'tiya amrullah. Jadi umat Nabi selalu ana kelompok sing bener, sing waras nanti kiamat. Kok wis sing waras mati kabeh, wis ora ana wong nyebut Allah, nembe napa? Nanti kiamat. Sampeyan kudu yakin dunia ini baik-baik saja. Boten sakit. Nurullah dihapuskan boten sakit. Lah ana wong nyangka iso menghapuskan nurullah. Utawa sing diwakili Nur Muhammad iku fal yang bisa babin ilat sama. Wes noto tali didakok ning loteng sakti baiti ning lotenge omahe wong. Ya sudu kang naleni sapa wong ing wong dhewe piye ing dalem sama wabi unuki lan ing dalem gulune. Sumal yaktok mongko nuli kendhato sapa wong.
Niki dawuh pangeran. Lan kula termasuk ulama sing cangkem eleng. Pangeran nak duka nggih terus nyatane iki. Wes nak ora percaya urip Muhammad urip nganti kiamat. Golek tampar wae terus kan gendak. Golek tampare terus napa? Gendak. Mergo iku ora bakal kerja. Dibang urip ning dunya kecewa roh perkembangan Islam, be Allah dikan napa kan? Gendak itu gendak dibang kira kemajuan Islam gak siap dikan napa? Falyam jud bisa babin ila sama sumal yaktok mongko nuli kendata sapa wong liyak tani supaya mencekik sapa wong di kelawan tampar wau di ayat toat gambare to ngetok sapa wong nafsu aldino menalapi sing bumi kama fisika wae kendak ana gampang aneh falyam jud mongko angen-angen sapa wong halu dibana ana ta iso ngilangi apa kae dhuwure kadayane wong di ada minus rotin nabi yang dalam ora anane ditulungi nabi iso ngilangi mayang perkara ya gitu kan iso muring-muring napa magu ing man minha sangking ikilah nusratin nabi. Al makna uti maknane ngene falyak tani mongko kendhato sapa wong boyidon krana muring-muring minha sangka terjadine nusratin nabi sofala bida mesti terjadi minha sangking nusratin nabi. Di bukti nak teori kula bener gitu. Sampeyan rasa kuwatir kemenangan setan, Sampeyan ra iso sampeyan sare muni tapi niku Gus maksiat tuh merajalela di mana-mana. Lah tok tak merajalela di mana-mana kudu wae. Paham ya? Lha saiki misale sampean pikir, tapi kampung niki wonten kontene Gus, lha wong sujud tak yo akeh. Ana kompleke masjid. Ya. Seneng kok ngitung kemenangan setan. Kowe tak anggap penggemar setan, seneng nak setan duwe poin niku seneng. Tapi nak agama duwe poin, menengan. Kulo sering digugat iki. Oh bisa niki ku dunya maksiat temputi-puti saja ya, tapi taat ya temputi-puti ya. Lha coba sekarang jumlah masjid sama lokalisasi katamu. Kata masjid. Kata masjid. Jumlah wong sing nganggep lonte iku lonte, ambek sing nganggep lonte iku pekerjaan akeh. Akeh sing nganggep lonte kan. Cek waras bangsa ini orang nganggep lonte iku profesi. Cek jago kecelakaan, cek jago kesalahan. Wong sing golek rezeki lewat kerja, golek maling. Wong cek dukung kerja. Maling ambek sing kerja mayoritas di. Wong optimis kok ora iso. Wong sering dibantai iki, jenengan kok optimis kok koyo maksiat. Wong ini sama-sama sok juga manase rusak kabeh. Rusak piye mosok wong sujud rusak. Wong ngaji nopo? Muni kabeh omongan salah, nggih muni kabeh lu. Mergo sekali muji maksiat, disawangane setan sing men. Sama rasa khawatir agar rekayasa menghancurkan Islam di Syria atau Mesir. Mana ya percaya begitu? Enggak akan hancur. Indonesia terkenal dari ini. Wong goblok terbelakang. Jajah Londo 350 tahun gitu. Enggak kurang sama sekali. Islam lagi pancet, santri ini pancet, jumlah wali ini tetap kakak. Biasa mau nganti tani. Orang niat hancur zaman Rian, Islam. Rian hancur zaman apa? Sampai PKI, ini enggak apa-apa. Lagi digodoh duit, ya apa-apa malah damai wae. Digodoh duit korupsi, ya apa-apa. Kita tetap baik-baik apa? Oh, saya ini lah terlibat korupsi, Islam rusak dari itu. Sing yo kiai ini itu rusak, sing salah. Islam tetap baik-baik. Ya apa-apa. Mau dengan tergolong, betul nanti nopo-nopo. Oh, dijamin Allah, waladhi arsala rasulahu bidara wa dinin hakim tadlifiruhu ala dini. Walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal takusenu, tetap Allah itu joyo ilayongin kiamah. Bon aja nanti dulu. Kecuali kok saya kiamah, itu dihancur nota. Dan aku ramai cipta, gereja lah ya rupa, lokalisasi lah ya rupa. Islam itu salah dari soal pasti itu rupa ramai cipta, gereja ya rupa, lokalisasi. Oh, badar suci rupa. Uang ngelem pengiran kok ora itu, ngene. Ora kok ngelem teh. Manjen rada akrab yo. Oh, akrab ben napa? Setan. Anak kula tak latih tenan, jegeman kemudian setan. Malah saiki anak kula cek ahli tenangane mana Pak setannya ben delok setan waduh ya repot. Buatan setan tidak siapa. Mau nanti anak ilmu hakikat. Ma buat setan. Jadi setan mimpi lu hadar. Mimpi itu hadisnya. Setan itu juga pengenan mau hancur. Kok anak turunnya Nabi Adam sekali salah kok tobat itu ditompo Allah. Orang sekedar ditompo.
kaya mawalat dadu umum kaya anak sing lagi lah. Bahkan ana Quran sing luwih lebih dari itu, ini disebut faula ikayubat diruwa sayyiatihim hasanah. Bahkan kesalahan itu otomatis jadi nopo hasanah. Jadi misalnya ono mantan preman kok tobat, tenanan. Zaman preman itu ditumpuk. Iya, gak enak deh. Mulanya dari Abdul bin Mas'ud, aku sebenarnya suwargo tak keduli di kok, orang tahu nakal. Aku aja tiru. Perkarane somben ku nakale wong-wong sing tetep ahli swarga dihitung. Tapi ya mau masalah apa mesti husnul khotimah lha perkarane kan gak ono sing jamin apa husnul. Tapi ana ayat faulaika yubadiru wa sayyiatihim. Ini ku nyata, contoh gambar Sayyidina Umar. Kepremanan Sayyidina Umar ku masyhur, dia mantan preman pasar utak. Pegulat sejati, dia killer. Baru kaya tahu nakal sekali Islam wong kafir wedi tenan. Cuma kreasi nakali diterusno zaman Islam. Jadi di zaman kafir nak orang Islam wis dibaca, saiki dekne Islam nak orang kafir apa? Ojo kok pas Islam kusu lah iku kelirune preman kan ngono. Pas preman garang, lah pas mengurus masjid meneng. Lucu kan, pas preman ngrugekno wong saleh, pas dadi saleh gak tau ngrugekno preman. Lah iku mari tobaté ra tenanan. Paham ya? Lha sampeyan tak didono beberapa sejarah wong tobat. Khalid bin Walid itu ketika tobat itu sumpah sebagaimana saya banyak membunuh orang Islam, saya bersumpah akan banyak membunuh orang kafir. Wahsi ya gitu. Sebagaimana saya pernah membunuh orang terbaik, ini Sayyid Hamzah, saya pasti akan membunuh dia di khirbah dengan tombak ini orang terjelek. Akhirnya wahsi kesampaian mateni Musailama al-Kadzdzab. Itu sing aran Quran. Jadi tombak ini pernah tak pakai bunuh orang terbaik. Nanti saya sambil akan saya bunuh orang terjelek. Nah itu keliru lah. Karena kreasi-kreasi kepremanan Umar saiki untung mau Islam disebut faula ikayubadiru wa sayyiatihim hasanah. Ya kata sekali juga mantan preman. Pas jadi wali luwih kreatif. Jadi hak premane itu orang. Justru itu jadi wali somoku kuat. Orang perang tanding maju, perang tanding akhirnya pendekar-pendekar di calon kali Joko, termasuk apa takut itu apa jatuh di kalimat todur. Akhirnya pendekar-pendekar besan boleh kalimat apa? Ya, di Islam. Ya, itu dengan melangkah keren itu itu bagian Sunan Bonang Pak. Kali Joko masyhur, tengahnya perang tanding. Ibu dibagi dua saya adil. Nah preman saya kira ora, pas jadi preman aktif, pas jadi wong soleh, lemar, keramu tuh. Ya artinya yo, kudune ya sebanding. Pas preman kreatif cerdas gue mendapatkan uang haram, mestinya pas soleh yo kreatif kerja tenanan untuk mendapatkan uang halal. Mas preman kreatif mendapatkan uang gue minum, seipat soleh kerja tenanan gue dapat uang kamu nyumbang masjid, rokok, amanok itika, baru astagfirullah, kusuk yang parah. Ini buatan nyimbang, ini buatan apa? Hanya ada semua kecerdasannya untuk ketaat. Nah itu orang berbayar faula ikai badilu wow sayyiatihim. Nah itu setan tambah mangkal. Karuan keliru, tak bodoh gelem. Dibule ya geledak tetap min ahlil jannah. Jadi setan itu wong paling lucu. Mulane sampe rokak jadi pengagum napa? Warai maksiat kok ning ndi, anggap taat yo ning ndi. Enggak, kok saiki kafe rame. Pengajian rame lho iki aku. Iki pengajian yo napa? Kok jadi rame lah, habis sah maksud Nabi ngelem Nabi yo napa? Wah, lembaga taat. Orang kok ngelem mati ya. Setengah kok ngelem kok. Paling kita ada pun maksiat sembunyi-sembunyi. Orang toat sembunyi-sembunyi malah akeh. Oh barokah ibadah itu nak sembunyi. Mana aneh. Padahal wong ngelem pemuda setan juga akeh. Salah teh. Orang usah ngono. Memang ya ora usah nopo. Boten tenan kula boten guyon. Dadi Kanjeng Nabi dijamin umatnya menang ila yaumil.
Semen angger kalah, itu macam wae kiamat. Itu ngatur gak masjid tok, Pak. Biar gereja gitu apa? Hancur, lokalisasi gitu apa? Hancur. Macam wae apa kiamat. Iki dawuh pengiran wong sing nyangka Nabi Muhammad gak ditulung, iku ape Allah kon kendak. Karena dia ini ora bakal melihat yang diinginkan. Fal yang itu hal yukiban nakai dulu maya. Sampai delok contoh gampang itu tentang Uni Soviet. Sampai tak ceritani daerah Uzbek, Kriyen daerah Imam Bukhari. Imam Bukhari top ulama sing aran Sahih Bukhari sing dadi ashabul kutub ba'da kitabillah. Wonge kelunta-lunta teng Medina. Padahal niku Uzbekistan, Ceknya, Azerbaijan kabeh dadi cengkraman Uni Soviet dipaksa berideologi komunis. Pirang puluh tahun Uni Soviet di komunisme. Tapi darah Islam itu ora tau ilang. Wala-wali zaman terjadi persemakmuran saiki Ceknya ing negara Islam, Uzbek ing negara napa? Islam. Delok Bosnia, kurang suwe dicengkram ambek Serbia. Saat ini malah Bosnia zaman Yugoslavia, saat ini Bosnia mendirikan negara napa? Jadi intinya orang-orang bukti Islam bisa dihilangkan, dimusnahkan. Bahkan di negara yang jelas-jelas Islam kalah. Tapi orang Islamnya enggak kata yang seperti ini. Anggur mulai rekayasa sama Islam tertutup. Apa nopo? Sama itu yakin, sing gue Islam itu Allah Subhanahu Wa Taala. Pun akan abadi ila yaumil ya. Abadinya tidak keren. Semua kafirin rokok, orang Islam nopo? Keluar. Kemudian itu, ini ditunda. Ngantuk. Nggih, ning swarga itu sunatane jan mlete. Mane jengben tiyang kafir ning dunya ngguyu wong Islam, wa idza marru bihim ya tahawma wa idza qalaku ila ahli qalaku bagi wa idza ra'awhum qalu inna haula inaba laudul. Jadi wong kafir zaman dunya ngenyek wong Islam terbelakang, wong sing gak rasional. Yaitu sebenarnya walase ning swarga fal yaumal ladzina amanu minal kufari yashaku. Alal aro iki nopo yang jadi sebenarnya suatu tiga itera. Terus wong larat-larat baru kan kon tunggu ning teras iki. Ngenyaki wong kafir sing keblok ning lah sing bahaya nak rugen dhewe malah nang rokok. Malaikat-malaikat iso mbok intimidasi. Padahal wali-wali sing termasuk Sayyidah Aisyah niku putrine Ja'far Shadiq. Sayyidah Aisyah putrine sinten? Ja'far Shadiq nak ngendikan. Sungguh tak warai, sungguh gak nak mau bun rokok, tahu kita tenteng, tahu kita belor itu tenteng. Ngomong sampai malaikat malik, ini loh, aku mau coba tahu kita untuk mau lebih non rokok, ini kilo sinyal doang kafir, dibeli sampai kafir kodon neraka nih, mikir malaikat malik. Jadi sumben pada akhirnya itu Allah itu tersinggung ketika wong kafir mulai minyak wong Islam. Jadi podo Islam kok kowe ning rokok, lah podo ae Islam menjadikan rokok awor. Muka-muka wong kafir cepat protes ngambil Pak. Itu sekali wong kafir mulai protes itu, gue dosa wae apa nak syahadat la ilaha illallah ditarik pengira mas Guswa. Aku gak rito, wong sing berjagat awal wong kafir ditarik. Dan kuat itu wong kafir meneng ae lho, gue perkara. Jadi wong kafir kudu mbok provokasi supaya nang ngomong. Paham ya? Nang ngomong jute padha wae. Itu sampai, nanti wong kafir dingin saja, bahaya. Kenapa? Jadi nanti yang pertama diangkat masuk swarga wong alim sing tukang maksiat. Mergo iki guyonan ahli neraka. Jadi dek wong alim sing tukang maksiat itu dihubung-hubungin neraka, ususnya brodol-brodol. Terus jadi tontonan. Ketika jadi tontonan ditanya, kenapa kamu jadi gini? Wah, aku itu seorang kiai mubalek, ngongkon apik aku iso nglakoni, nyegae lek aku nglakoni. Wah kalau ngalim tenan, duwe ilmu tenan. Ketika dadi nyanyi ahli neraka, tak gak trimo. Piye wae dekne wong alim. Aku ora mungkin dakok ilmu kuning tahu laku kecuali ape tak kei rahmat. Rata-rata kiai-kiai ora terusno hadis iku. Terusane hadis iku aku gak rido wong sing tak kei ilmu ora tak kei rahmat. Mesti selamat sampai pengen. Mulane fa'alun bil wilam ya malan mu'adzabun min qabli ubadil watan tafsirane penak nang bar. Penak lah apa? Memang disiksa cepat. Maksudnya benar. Terus kedua, wong Islam sing wis dadi gojolane wong kafir. Lho, kowe Islam wis dadi kok ning neraka padha. Berarti layu ni Islam hukum syai'an. Islam mereka nyelametno. Iku pengiran mulai tersinggung. Gak iso. Tetep sadate nyelametno. Cukup.
Mulai tugas sampean sekarang itu tadi memprovokasi. Supaya secepatnya orang kafir berkomentar demikian. Pak, gue punya cara lah kalau diatur, gue penting nang pek. Pokoknya diprovokasi, nopo. Belum gitu kan jelas yang tenggine tiba pun hadis sokai masyhur. Ketika malaikat ditanya sama Allah, malaikat bagaimana umat Muhammad? Malaikat jawab mungkin sama apa? Sing tengiban. Nopo. Bismillahirrahmanirrahim. Wajadnahum fayaquluna ya rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minal junubi ka'amsalil jibal. Saya menemukan mereka umatnya Muhammad itu banyak yang punya dosa ka'amsalil jibal. Bukan orang terus solusi kuno jangan buhuri hisab waktu solusi aku nabi junubi mau foto ya itu. Barang ketika diwawancarai malaikat, dan mereka punya dosa ka'amsalil jibal. Tapi ghaira annahum yasyaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Fayaqulul haqqu. Terus Allah ngendikan wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Aku ora mungkin gawe wong sing bertauhid kaya wong sing ora bertauhid. Wa izzati wa jalali la ja'altu ora bakal gawe ingsun man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba. Adkhiluhumul jannata sira Apal orang ini utang diban, hari ratu mono. Ya aja jawari diukur, wakola sota istiri siril, ma sifuka qasiru waluja abibadlil mat, wawa sifuka asizun an hasrima hawai tamin kisolil karomi wal al-kaunu isyaratu wa antal mak. Mulai dari ulama itu udah apal berjanji dan fikih dan percaya nopo. Kok jadi ulama, pokoknya aku tahu mau coba neng jiwa. Jadi Allah nanti itu tersinggung ketika wong-wong Islam dipajakno wong kafir mergo padha-padha ning neraka. Padahal nerakane wong kafir ku abadi, nerakane wong Islam namung nyicakno saking do. Cuma ngene kuwi dijipuke ngenteni wae, ngenteni dikomentari ngene. Mare perkarane. Nek wong kafir idiot terus menengae. Perkara. Ya siwet apa benang komentar. Benang apa? Komentar. Jadi dungane Aisyah nih, Sayyidah Aisyah binti Ja'far Shadiq yang terkenal ini. Kudune Sayyidina Ali. Iku dawuh ngoten. Gusti, kula niku mlebu neraka mboten masalah, sing tak wedeni setunggal. Terus tauhid kula tak salah pundi. Wong tauhid itu kalimat la ilaha illallah Muhammad. Mboten pantes kalimat hak mboten neraka. Terus kula dapat pundi? Lah nek neraka mboten pantes ya dapat swarga mawon. Lane kula suwun jenengan ampun sering maksiat. Ora pantes tauhid itu mbok kok neraka. Jadi nek sering maksiat, berarti bodoh karo tauhid itu mbok kok apa? Neraka. Ya ora pantes. Apa mboten apa? Kalimat suci kita kok napa? Tapi nah terpaksa neraka, ya akhirnya tidak lama-lama. Wah, berkebatan apa kan? Betul pantas. Tapi wow, ngenteni dinyak wong kafir wow, ya ngenteni apa? Tapi mun Allah janji nggih. Wa alani malih. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzabati adkhiluhumul jannata bi rahmati. Aku ora bakal gawe wong sing percaya tauhidku kaya wong sing mendustakan aku. Wong sing gawe tauhid tetep tak lebokno swarga biro mati. Iku mungkin terus kaula iki yukadilu wa sayyatihim. Lan kula maca sejarah lucu Sayyidina Umar sing mletene wonten mawon nate dinyak mbek Abu Bakar. Ketika Abu Bakar jadi khalifah itu banyak orang yang enggak mau zakat. Alasannya zakat itu zaman Nabi diberikan Nabi dungane mandi. Iki mau kowe Abu Bakar, aku mau zakat. Walhasil Abu Bakar memaksakan nyerang tiang-tiang yang menolak nopo. Umar gak gelem. Tidak, ya Bapak Prinsa tidak ikut. Karena mereka itu orang-orang Islam. Tapi mereka salah karena menolak kewajiban Islam rupani zakat. Pokoknya aku ramelok. Abu Bakar diprovokasi. Qawarun fil jahiliyah jabbarun fil Islam. Zaman preman kendelera karuan barang Islam jerek. Akhirnya Umar, yo wis aku melok.
Jadi Sayyidina Umar ternyata itu dipancing juga. Tidak lah bahkan Pak preman medeni ini wong ra karuan barang Islam udah dadi napa? Nah, klirune preman zaman akhir ngoten. Pas preman itu cerdas, iso kreasi. Coba orang tuh di Sanggarang itu butuh seni koordinasi. Koordinasi teman, sebuah konangan, mau konangan dia carane keluar ke penjara itu kan butuh kecerdasan nyali. Barang soleh mau nyapu masjid, bariku aja, Jadi artinya kecerdasannya ada dikreasikan untuk dapat uang halal, disumbangkan apa? Masjid. Orang imbang loh. Paham ya, mantan-mantan preman atau tobat itu yang tenanan, paham ya. Koyok tobatnya Khalid bin Walid, tobatnya sinten wah. Ya sesuai konteksnya tentu kalau kita dapat uang banyak dari haram untuk keharaman, setelah tobat ya dapat uang halal banyak untuk kehalalan. Ya wah ada itu kiasing ngoten. Kalau mau nyapu masjid bariku napa? Ada pas preman kreatif, pas soleh mboten napa? Kayak wadah dari kalangan kalau mengkonon APM lain jalina. Tegese atau mislain jalina tegese sepadane oleh nurono ingsun al ayat ing beberapa ayat asabikoti al ayati ing beberapa ayat asabikota ingkang dhisik anjalna nurono ing Quran tegese Quran al bagi kang abadi tak turono ayat yang halih dadi beberapa ayat bayinatin kang jelas lho kira tegese ingkang halih jelas utek dawuh iku halun dadi hal wa anna wa lan ta'ala wa ta'ala yahdi iku bakal ngekeki petunjuk sapa utawa ngekeki petunjuk sapa wa man ing wong yuri tukang ngertano sapa wae. Dadi nek setan kepengin nyesatno ora mesti kasih, tapi nek Allah kepengin memberi hidayah mesti napa kasih. Eleng-eleng ya dadi nek Allah nek ngertano mesti napa kasih. Udah sing sing ngekeki emas, udah karo maksud pendiatno ala andalan hewan.